I got my head out the sunroof. I'm blasting my favorite tunes. I only got one thing on my mind. Tumbas. Ya, tumbas apa, Bu? Gula abang sekilo piro, Bu? 10.000, Nduk. Arep tumbas pirang kilo? 3 kilo, Bu. Karo apa malih, Nduk? Sampun niku mawon, Bu. Totale 30.000, Nduk. Nggih, Bu, mejing mriki malih. Iya, Nduk.